Harap sekolah, orang menggab singau dan baga benar. Ono sing pecik, ono konco sing rame, dan ono sing ugong ngai onar. Di iki, sekolah lagi rame kaya biasai. Nanging, ing balik keranian iku, ono cerita bagi lan aril sing sok ngai onar. Nanging, ing siap pentingkah, mesti ono sebab. Muka-muka, soko cerita iki, kita saku sinau bebaru. waktu istirahat konco-konco potong ngumpul nanging orang ngerti yang dino iki bakal kebak kegaduhan kamu <tuk> <tuk> perlu <tuk> ke sepak <tuk> ya? kamu? ada enggak yang ini? iya, gue kan kira di sekolah sudah ada jenengan kayak anak besi iya, Yo, aku ya heran kalau kelakuan yang soko ka wis kulo suara luruh bocah sing gawe heboh yen Arilan Fitra wis teko tanda-tanda kekaduhan bakal dimulai ayo jelas ada kelas

Kowe kok kok apa golek gara anu. Kuyane guyon nang jenengan men. Ya wis aku jan 10, kan enten opimu mau. Ya aku bisa jan 10, aku melu-melu ari. Ya wis, simpen ding aku karo saranmu, sesuk tak meneh. Ya wis, opo lagi saranin kan iki, ganti rugi dina. Ya wis, sae iki. Weduh iki saben wong bisa salah. Manging ora kabeh salah iku tanpa sebab. Sing penting gelem aku salah lan benerake. Mugi-mugi kitalar -mugi, arilah luwih apik intimegina saben juri. <tik>